Ya bapakku pikulun sanjang manik moyo pramesti Bathara Guru. Ya nggih kala. Durga. Kok iki putramu napa nalare? Mas, kamu jangan mboten emot. Napa jangan kaya nalika rudal sedhateng kula mboten purun. Kapa? Ora tajake samudra menika kape. Nek putraku ngger Bathara Kalaku wong tuamu nggih Rama. Aku ibumu Nggih, Bu. Waduh. Nek ngono cocok. Pilih sing tak rasa nalika aku ana gone panjane samudra. Sing ati Tanang jaya suta kalaksana. Bapa aku matur sembahyang bakti ana ngarsane Kanjeng Rama Pigulun. Yo tak tampa kala. Pamitinipun Rama ngrokake tampan ana ngger. Iya, Bapa. Ibu Betari. Diketek kaya betul-betul kalau dibaca dibareng aku tobat anakku gak perkosa Bathara Kala. Iya. Sarene Bapa lan Ibu. Aku iki suwe ana madyane samudra. Saiki wedaraku krasa ngelih, Ibu. Kakang Pikulun, pundi putranipun? Nggih Bathara Kala jaranipun melih. Jaran boten nate jahar. Iya. Bathara Kala. Nggih wonten pangandika sangat dawuh Rama Pigulun. Nek pancen siramu njaluk pangan marang pun Bapa. Inggih, Rama. Sarene jagat iki durung ana manungsa. Ya. Ayo cepet durung ana negara. Durung ana wong, durung makhluk, durung manungsa. Sing ana panganmu golek ana. Nek kon iso percaya Bathara Wisnu karo nek kepethuk Sriwidawati meme tak kei pangan nek wis akeh manungsa ora duwe tak golek anu Wisnu lan Sriwidawati. Oh, don't pamit. Cara ngaya inggih Ibu Betari, inggih Ibu Betari.
lunga saka iku rambutku tak ore Inggih. baju barat 44 nderekno lakune Bathara Kala sulas wetan sulas kidul sulas kulon sulas lor ngete marang laku Bathara Kala sedeng siramu ya ngono aja samar kakangmu Bathara Kala Wah, iki lek ngetan. Kocap kacarita Bathara Kala nampi dawuh. Pangane Bathara Kala isa ngupadi Bathari Sri Widawati. Apa dene Bathara Wisnu bakal diparingi pangan marang Pramesti Bathara Guru. Sak dalan-dalan ngupadi Sri apa dene Wisnu kakek semono dalah anak padang marga Bathara Kala kepapak kejanten Bathari Sri Widawati. Tejo sulaksana tejane wong anyar katon tak kedhek wilang tejo. Ono wanudya kang endo suliteng warna. Sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi pinangkamu? Yen gak sumur parang koyaku, lah kali siramu sapa? Wah. Ditakoni terus mangsuli mekal bicara. Sujanane wong pinanggono papan lebu. Genti-genten takon toto mati salam sawijojo nganti kepaten aran. Wah, sedu aku. Yo, gak sumur parang aku.
Aku Bathara Kala. Bathara Kala. Bali ciramu. Yaku Widawati. Wah, pertarian. Tunggu, aduh. Waduh. Ngene nek kepethuk kon mateni. Wong ayune ora kejamak. Wong ayu digawa kabeh. Ya gak mentolo nek siriku tak pateni nek siri Widawati mati. Lah kaono wong ayune kaya ngene sak donya iki. Siri ini wis tak pitung kanthi apik. Tak toto sarana genah. Ayo melu pun Kakang ladenono aku ya Sri. Ladeni apa? Lho, kok ladeni apa? Ya apa lumrahe? Aku gak ngerti karepmu Bathara Kala. Karepku Sri Widawati tak pundhut garwa sesandingan rina kan wengi. Ya apa lumrahe wayahe dahar wae ya pekno wayahe apa ae. Kok jenenge bojoan. Aku kompet bojo. Iya. Kon jempok kulitku tak tipas. Kon cegel aku kurang ngajar. Wah, ayo. Ayo diri kuntoko. Diri kuntoko tak belum tak rapi. Wanita ae Sri mlayu ke Sri Pejari tur kabotan gelung. Ayo mlayu. Wah gak ngarah iso ato gak ngarep banter playune wanita. Kena tak rabi.
kiti katalimpong pedang tafsir sing kalaning harga dedali apa kira samya waluhum kula sangat cimicil iro lanjut kurang misal jojono Bathara Kala iki gaman paringan Kanjeng tampan tak cenep nang gone samudra sing diarani Pusaka sada saer ya sada lanang mati. Pusaka Sadalanang pusakane Sri Widawati dicep nang gone segara banyune tambah anggut tambah agung wakil sak jamba Bathara Kala. Segara ditancepi pusaka bane tambah agung, tambah anggung, tambah wah, ya gitu gak iso apa, ya aku coba, ang Bathara Kala gitu, tak kotak Sri Widawati. Kepanggih dhateng Semar Pujagati Nayantaka. Den, Wisnu, ngomongan kula Wisnu. Nalala
Jangan dewa-dewane nonton nonton keping Pandhawa nyabrang ana kenjang ira adipukulun Ben wah Semar kula golek sampean doro lakon syarat kudu dilakoni Wisnu wah Semar ngene rasane wong dadi lakon kudu dilakoni ya wong Semar gitu lho lakon iku syarat kudu dilakoni lakon kudu lakoni nek mboten saged lakoni lakon nah iki jaran gak bila lakon wah Semar kula kepir kabar pun ngobrawara kabar niki nek sampe didoaken saking kayangan dateng jagat iya bos sakjane aku iki diutus pisah karo aku iku Sri Widawati lah kamu aku Tresna wong Tresna iku opo imbangane kok aja loro mati dilabui nggih Dara nggih pun nek ngeten kula kertos monggo pun adik nangis lho wis seneng wae Wisnu makane kula wau madu dhateng Bapak Sanyang Tunggal kula dikengken ngomong dhateng Wisnu saturune mangkono Pak sampeyan itu besok apa nanten negara-negara ngene caket kayu Macapada sampeyan sing kerata jaman sampai sing mahayu ayune bawana sampai itu dewane kamulyan, dewane kebejan, dewane kenaan. Aduh, jangan peluit.
papan panggonan. Hari iki sampeyan babat alas boten utus segara. Hari iki sampeyan babat ki sampeyan dadosaken papan panggonan. Nggih kula singkek jeneng. Pak kula diwenehna kali bapak saya tunggal. Oh. Yen kok ngampun tak babate. Yen utus segara. Tak rewan wujud dadi kena kanggo papan panggonan. Jagat muga dijabahi. Sampun iku Wisnu wong sing wis manunggal. Ciptane pun jagat ngijabahi. Gusti sing amung tuwa ingkang jagat pun nyumrambahi minangkani sak ciptane Ndara Kula Wisnu. Pak Wisnu niku mboten sembrono matane Suraya. Ya wis man. Lan iki carane wis rupa papan panggonan. Sampeyan mboten kayangan menapa iki kayangan sampean iki gawenan sampean sing ajal utus segara. Kota bae jeneng iki Nilawindu kayangan Bathara Wisnu kayangan Nilawindu jagat. Mboten kayangan Nilawindu yontos segara. Nggih. Sampeyan gak kayangan Suraya gak apa-apa, iki kayangan dhewe wong iki bintik-bintik dhewe, bapak-bapak dhewe wong niku rek. Balik-balik dhewe enak. Kulo mampur turu. Boten sing buka. Balik-balik dhewe. Lah sing melok, niki. Melok adik Kakal sing diolaki Bathara Guru teko sir lho. Seneng dateng Sriwidawati ha niki. Lah iki ana endi Sriwidawati wae. Lah nek jodoh niku wong iku lak telu sing mboten saged njawab tekane jodoh. Tekane rejeki, tekane pati. Diwiradata segara gunung-gunung 7 segara 8. Tapi kok jodone dadi kaki ini kaya dene ini lan miturut tapi nek durung jodone pacaran pun 2 tahun. Sir-siran pun pirang-pirang bulan. Boten dadi bojo. Mangkono kok nggih, Ndara. Niki posok bodo Deprojok tanpa harapan Betari Sri Widawati. Yayi Betari Sri Widawati. Kang Mas, kula matur sipun jenengan lara kok nganti ambek mene pangkonipun Kakang saking kangen nek Kakang wis
eling marang jeneng siramu. Inggih Kang Mas. Lolopo wonten margi. Semar nggih ten lujeng. Panesturi kawa Semar kalis ing sambika nggih Ndara Ayu lan iki rak pun kepethuk lan iki. Ngene iki ngeten iki dituku karo dunya bondo saga. Ngoten. Bondo pinten kae nuku katresnan. Nek pancene teman-teman ngoten. Nek pancene sak temene tapi nek gara-gara dipek dunyane tok nggih kirahangan. Ngoten. Wah, Semar nggih Ndara. Awal tadi siri pun kula kakang kula rambut pokok rebah mangiwa rebah manengen rambutku biasa kon gelung dubel kenger kon cuci pater belan madul-madul kamas kula dipun puto-puto dipun kodak Bathara Kala lajeng dipun krama kurang ajar. Kacarita sarene kayangan wis dadi jarane kayangan liya windu ya kayangan unta segara para dewa nyeseni Dakari Bathara Bayu Bathara Indra Sukra Sawara Penari Brahma kabeh padha nyeseni prawane wong tinjo ngoyo pecane ngucara ranana dewa Sri Widawati kabeh dewa-dewa Wisnu Unjurujuki nek kanjero Bathara Guru kaya aku dak semarani bojone Sukra Sawara kakangku Bathara Bayu kabeh ngumpul nggih Kang Mas lan iki tambah tamu tambah celek Bathara Kala kodhak dhateng kula nututi marang Yayi Sri Widawati. Inggih Kang Mas. Jalan prapapang wedanane lekadya kembang mara wariban. Dada muntah. Lekadya karo mekti bau dendana Krawati tak papake sifat kelakaian nggih batal karo dak tinggoni Bathara Kala
galang kalau musuh kleran gede lan anggonku bojo buron laron kuwi iki kepranggul satria ireng kemani aku melu tata tetakon saka ndeh lan sapa kang dadi namamu ya ya sumur parang aku Bathara Wisnu wah kebeneran iki sing tak goleki pisan bakal tak percaya pindho tak jaluk Sriwidaya cangkeme Bathara Koledan manono efek-efek prawane wong tinjo maya pecane nguncar ora ana dewa gak kena disoke yo nek ngono nek aku gak iso nyingkir Bathara Kala rusak dunya kaca itu Bathara Wisnu iki bangun Bathara Kala raga tisap kaping 3 wujud raksasa nimbake dhateng Bathara Kala
yo yo orang ngono ya najo wanci wong sekolah wanci wayang mongso sujud kala birai Trengginas Wisnu kunduraken janteng Bathara Kala raga diwekang bebasan dadi seprapati jagat engkol dipun dupak Bathara Kala Jawa wonten kayangan Setra Gondomayit ana ngarsane Betari Durga. Putraku. Den, Bathara Kala sapa? Wisnu kula dipun kipataken Ibu dawuh rasanipun Kanjeng Ibu. Ya wis aja dipikir para iku. Pan durung duwe papan panggonan tiba pelataranipun yaiku kayangan Setra Gondomayit ya dandang mangure. Nggih. Nek kono kon tak kae papan panggonan gone pelatarane Setra Gondomayit iku tak jeleno kayangan sel dakak ya ora ndukak manggono ngene kono yaiku kayangane Bathara Kala ya gawe inggih Bu matur nuwun Ibu paringi papanan panggonan kayangan
Bayu. Yayi Bathara Wisnu. Kakang sarene iki wis dadi kayangan diarani kayangan Nilawindu sing asale saka tembung Puntasegara. Iya. Saiki aja nganti ana jimpri prayangan sing ganggu gawe nggone kayangan Nilawindu supaya tentrem uripku lawan Sri Widawati ya Kakang Bathara Bayu. Gosane utawa karepe Wisnu. Sampai kebut sekeng mbok menawa jimpri prayangan Ilu Gaspati bekasaan sapinunggalane ya nek tak sapune nganggo sapu jagat angin tak dune kanggo bersih prayangan Ilu jimpri prayangan eling jampak-jampak padang bulan ngene iki aku kok duwe momongan ta isin ning atiku bojo ya durung duwe momongan maneh duwe la iki diwiwiti darahku wis ya la iki sekeng jimpri prayangan Ilu Gaspati Gendro Dedekan kabeh padha di sapu. Dene angin Bathara Bayu muga-muga ilang sengkalane, ilang penggodane, kari seger warase taraku sak keluargane. Jagat bareng Bathara Bayu sekang jimpri payane Gaspati Gendro Dedekan kresek balongan jagat sekang bekasaan wis bersih ilang saka kayangan Nilawindu balik nang asale tentrem ing kayangan Nilawindu jemeneng mata Bathara Wisnu kadhap dhateng Sri Widawati.
madanging kawono jangawan madanging kawono tuwa sepeng arang liyo Kakang Bathara Indra, Kakang Bathara Sukra, Kakang Bathara Penarikan. Menapa dene Kakang Bathara Bayu kula ngaturaken guwe panodhaten Paduka Paduka sedaya Kakang. Iya Wisnu. Kabeh iku kok upama daun lakon iki Wisnu durung duweni pamikiran bedheka sing tegese ngreka babat gawe papan panggonan inggih Kakang. Wes mari. Ya Indra. Padha becik oleh pamistine Wesuman kasih Jambikala. Ya sarene iki wis Agrawina Pungul Bujana. Iki wis paripurna. Iki lakon-lakon pamundutan lakon jalukan iki Semar nrimo Wahyu Mudun Jagat. Jana bangun jalan Sutono Desa Odina Bangun Kono Nero wis paripurna kandha lakon Semar nrimo Wahyu Mudun Jagat. Sing ana wetan kidul kulon lor padha bali, daleme dhewe sing purik padha bali. Sing lunga padha teka, sing galuh didodono, sing lara padha waras. Mula kita sesati. Jaya-jaya Jayanti sekali merdeka, tetep merdeka nir ing Sambikala.